ganti ki lek ngopo? Kula niku wong DPO. DPO ki apa? Pencarian orang itu loh. OTP kula niku. Lak mulah maleh ben ora lek ketemu. Lek ketemu. Oh, iki winginane ning aku meni endang. Akon-akon niku. Heeh, saiki ganti meneh jenengmu sapa? Yayu Parabola. Lah kok ganti tambah Pak Parabola? Aku mau ajeng muni Yayu Mbak Rika ngono. Oh, Farika. Farika yo kliru kok. Lah nek sesuk sapa? Sesuk digital. Jarine sesuk Paijo. Eh, Lah iki anggere wis dicopot lek wis ganti jeneng. Iki ki Setiawati. Seniwati. Gumun Setiawati. Oh, Setiawati. ngeten niki ditesane Elisa. Dadi Elisa kaya ngene iki. Elizabeth. Ngeten niki ya kula nggih. Ololo klenik. Ala-ala kenek tegese piye? Yo kadang niku ngapusi. Dadi niki yo separo ki suarane ki kadang yo lanang, kadang yo wedok. Lah yo dijumbuh karo lemu nyandang nganggo. Niki wedok dugi mriki. Nggih. Pitados jenengan. Yen bukake. Pitados mboten. Lah yo Yen mboktekke. Lah. Separo niki lanang. Dadi separuh sing si wedok sing endi? Niki. Terus niki lanang. Ajengan telu boten jenengan niku. Lah yo ora percaya lah wong nyandange yo kaya ngono. Ora percaya wis menjengkel. Aja kaya ngono aku masing deg-deg. Lah niki sing separo lanang dugi mriki wedok malih. Oh, dadi sik lanang. Karang sing kuwasa niku nggih ngeten niki maringi kula ngeten. Moha Adil, moha sempurna. Menawa nganggo cara ngono kuwi engko oleh golek duit saya apa. Wah. Wah, nggih niku tenan barang niku. Iki mau wis seneng-seneng iki gaweane rampung apa durung? Nggih. Gayai mun rampung. Kantun sing dereng gayai. Oh, nggen kula nggih setengah rampung. Lah kok ora dirampungke sik lho. Karang kula ki yo rada keset. Lah wong nyambet gaweno kene wis pirang-pirang taun ya dibayar kok malah keset lho. Kok mah tak ganti karo Ampun, alah. Kula Mboten tak ganti wong dereng kerja. apa nih? Balone. balone Balone kanggo pedhot ta? wis supit. Ben gobokmu. Yo saiki tambah seneng-seneng ra apa-apa, Le. Tambah. Heeh. Aku ditembaki apa-apa aku gelem. Ora kang tembangke apa-apa gelem. Aku apa-apa gelem. Ora tembangke apa-apa mun. Apa-apa gelem. Lah ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Pekean ngomong apa? Cucak rawa. Namun jenengan kersa kali cucak rawa. Lah ya aku tak ngrungokke carawamu kaya ngopo ngono. Suara dua. Ning krungu tok, mboten mareng kudune ana cucake rawa tenan. Lah jarene iki duwe cicake. Ha nggih. Rawane niku. Niku cucake. Cucake kula rawane. Kula pun jinak. Coba cicak rawane kaya ngopo? Monggo. Suara loro Kang aku. Suara loro. Cara loro. Iki suara 14. Siro. Oh, Mbak niki. Ku coba melempar manggis gitulah. Oh, saya ngono kuwi. Iya, nggih. Nggih. Kurang ajar. Ora basa. Yo, ora sopan karo Lah kok ya padha wae sampeyan ya ngono. Nggih. Ku Coba melempar manggis. Yo yo.
Manggis dapat aku dapat ku coba melamar gadis lamar mandaku dapat zamane dan wong tua rapi rawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo manuke jutak rawa dawa buntute sing ayu mene yen digoyang ser adu penake Manggis lempar manggaku dapat ku coba melempar gadisku lamar jandaku dupat zamane dan wong tua rapi rawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo bubute manuk cak rawa niki ora mlaku dolanan kena kanggo pasugatan mligine kanggo lagu Jutak Rawa ning tembunge kena gawe pepanggihan teng napa mawon saged niku nggih upamane ngaturake panuwun karo panitia sing ngersakake meriahan ning dalu menika kanggo panitia nggih matur nuwun dateng Pak Panitia sekalian ingkang sampun paring hiburan kangge perlu nindalu sadranan pepenget dateng luhur ingkang sampun kasedan persuwun ora iki wae saiki jamane dong ati-ati kaya kamu podo do setiti iya saiki dong ati-ati adol sapi gawe nyarutang BRI marai mati yen rasa ruti ditinggal mati lah kok dadi ora krungu iki mau nek pamane ora nganggo gamelan piye tak ngrungokke ana piye iki mau saiki kudu ngati-ati adol sapi gawe nyarutang BRI iya BRI yen ora saruti ora apa-apa lah kok dadi ngono lah ya kudu disarutangi kok nganggo iya iya yen BRI kudune disaruti nek ora sarutangi sesuk marake mateni nah ngono kuwi patuladan ya ya mukane sesuk
Iya. Aku ki tak gawe modal niki kula niku kok. Dadi Ini nek malah madul lagi deh. Karang wong ki angen-angen karo kahanan ki ora ngerti kok. usaha ora apa-apa Kadung sirewati utang gejiret karo tanggung utang. jawab. Karang iki mau wis tak omongke yen nyadran ki yo adol sapi kok. Yo. Nyadran kuwi adol sapi. Adol sapi. Ade nyartang BRI. Sing akeh ge nyarutang BRI sing nyadran sithik. Irit. Setorane karo sing nyadran. Oh ya sing dadi Karang kula niku nggih omongane dagelang ampun do ngandel. Ya wis ora apa-apa. Nek sing baku ngene. Lah nek iki mau ki nganti rewangi adol sapi kanggo nyadran. Lah nek wong duwe tanggung jawab nang kene iki kudu resik lah ya resik kok lah iki mau kok ngomongke meni saiki keset ki njuk karepe piye. Ya karang kula niku nggih niki nembe ngusulake kalih DPR pusat mriku. Nembe ngusulake kalih DPR pusat nen. Dadi sampean ki Nggih. karo wong DPR. Nggih. Katose saya nggih boten disiwani. Sawati-wati badhe ditipekso. Coba disetiteni kaya-kaya pawongan iki aku lho ketemu. Nggih mangke kula tritine saking meeting. Lah kok saka buri lho. Kok golek nganu tukang mendre. Kamar kula nek tukang mendre niku kados pincang punang niku ndak. Lah ya ora. Tegese Mas. Kok mlebet mriki napa kaya dep kolektor nek tak delok. Wah, ning kanayane niki tiyang buta. Sing hati-hati lho. Hati-hati. Wong zaman saiki zamane edan. Ruwake. Bupati kalian Dewi Daneswari. Menika leres menika wonten sakebeting taman Kediri di sana. Nggih, menika wonten sak lebetipun Taman Kediri. Beras niku pun nggih. Nggih. Kula mboten lepat agenipun kula tidak wonten ing Oh, mboten. Blas mboten. Leser. Leres. Iya. Putih keser. kesana. Nah, niku anu kiambak. Wong Mboten sekomongan ateges kalih kula kula kok. menika tampil kalian panjenengan menika mboten. Nanging kados-kadosipun kula dereng nate page kalian panjenengan. Kenalan riyin. Saking pundi? Badhe kepake sinten inci? kula menika Joko Langit saking Oh, saka Gedangan. Saka desa Gedangan. desa Gedangan menika derek pepengkon wonten ing Kadipaten Blambangan. Nggih nak nggen kula distrik sanes kecamatan Laladan. Tokone desa niku dusun Kenangkan. Kenapa? Nggih. Gedangan, Kenangkan, Kewaluan. Niku kan sok kukuban niku Tak kabeh. ya beda to ya, Lek. Iki nang wilayah Blambangan kono. Nggih. Atok parani. Angger lingkupe niku dusun-dusun niku. Oh, ngono. Nggih. Kula Saya menapa panjenengan menika leres Dewi Daneswari. Putri wonten ing Kraton Lebet. Boten klenti. Lah panjenengan saking Blambangan, saking dusun Gedangan, kok
tindak wonten ing Kediri menika badhe kepanggih. Ngaten Sang Dewi. Inji. Awrat dawuh kula yen dikali dawuh Kanjeng Adipak. Ingkang supados kula menika dusta panjenengan dipun lumarapaken wonten ing Kadipaten Blambangan ingkang supados jenengan badhe dipun pundhut garwa Prameswari konten. Sampeyan ki kok ya kuwanen banget. Diseni Gusti mangken kuwi. Mas, Piye? jenengan dikengken kan dusta. Bener. Wong kon nyolong kok malah omong-omong niku lek. Ngene tak ceritani siji lho. Nggih, pripun? Aku bisa ditampa pasuwitane ana ing Kadipaten Blambangan. katake. Yen wis bisa dusta Dewi. Sopo? Ganeswari. Oh ngaten. Ini mboten setara dedemitan ning dosa niku angkae ajeng ditembung Ngoten lek. sing tanggung jawab. Sing kudune dadi blokang. Diduwe aku ora setorone Dedemitan. demitan. Oh nggih, laras nggih nggih. Nggih. Oh, nggih, niku. Kudu ngatonake ngarep ngetokke raine yen bali kudu ngetokake gegere ana ing paribasan ngoten niku. Nggih. Nggih. Leres niku njenengan pancen jempolan. Jempol, tak jempol, mboten mi mencedik. Iki mau jenengmu sapa? Kula Joko Lagi. Joko Lagi. Joko Lagi. Yen ana ing Blambangan, sliramu ditampa anggon muswita, yen iso nglandangan. Mila leres Kamangka nang kene iki kraton akeh banget prajurit. Mbok yo timbang nyambet gawe nang kono nyambet gawe nang kene. Mengko bayaranmu karo abdi-abdiku tak luwihi. Piye? Wah, calon muda. Mboten dalem sewu Sang Dewi. Lah mbok dipikir-pikir ora mending. Senajan to awrat kados menapa, ananging kula menika sampun sagah nyambut damel wonten ing Kadipaten Blambangan ngoten Sang Dewi. Nanging abot sangganmu lho lagi. Yen saupama sliramu iso nglandang aku, mesti gulumu kan dadi totohane. Senajan to jangga kula ingkang dados totohane, Nah, totohane. ananging kula boten badhe gigrek Sang Dewi. Nanging aku sing gigrek ya Langgi. Ayah, kok panah panjenengan sing gigrek menika kados pundi? Lah ya eman-eman wong isih enom ngono kok njut Wah. nyawa ditotohke lak Wis rada deman kowe. Cetha. Wong kek maling kok deman. Deman-eman. Iki ajeng maling. Oh dadi nek maling ora kena deman. Ora kena. Mboten kok. Punten dalem sewu Sang Dewi. Panjenengan menika Ndek, kok kula sowanaken wonten ing Kadipaten Blambangan ingkang supados semampit kula menika dipun tampi pasukanipun wonten ing Kadipaten Blambangan kalian Kanjeng Adipati Menak Kedari. dari Seto. Langgi. Coba sliramu nyawang aku. Tasih hadir Sang Dewi. Lah kok wedi? Dalam kula menika senajan to sampun akhir dewasa ananging kalih salah setunggaling wanita kula derek nate Sang Dewi. Langgi. Yen sliramu dosta aku arep gawa nang Blambangan, aku rasa Langgi. Maksud napa panjenengan boten kadruan. Napa kula kadruan. Yo paripeksa ingkang patut panjenenganipun dipun Nggih, kula nengahi nggih. Heeh. Niki ngengeti kalih kawonten sakniki sing pun biwara teng pundi-pundi niku langkung sae niku jenengan luwih anut. Wong mangke wonten kedadosan jenengan dicolong niku kan ateges jenengan niku kurban. Sakniki kurban malah disalahke kok. Oh, lah kok melaku. Nimbang jenengan disalahke, Heeh. nek ora gelem niku to, Lah iya. anggur anut mawon. Tahun anut. Mangke rak Mboten tetep jamuk niku. mboten diajar kalih ingkang sinuwun. Nah, Nek jenengan
Munduk wonten ngarsanipun ingkang Rama kan ateges korban wong niki ajeng nyolong. Niku malah jenengan diluputake. Dadi mlaku sing luput. Ah nggih. Langkung sae niku sakniki angur anut mawon. Upama nyolong niku tolong ya luweh ngoten sakniki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tak serahke niku. Wong maling niku wonten sing kon wonten sing nglindungi kok. Pancen aturane wong gendeng ki yo. Iya sakniki. Lah wong kowe iki nang kene iki nderek Kanjeng Rama lah kok malah belani maling Wah, lho. kula Asal sakniki nek dados tersangka ajeng pripun? Nah, jenengan ku jane korban ning malah dadi tersangka. Niki wong duwe benggol padha mawon. Duwe benggol. Ini mboten petek. Nek waune teri. Teri. Ning njur saya gedhe njur benggol. Aku ra dong. Nggih, aja ngasih dong. Ojo nganti dok. Ndak kenang benggol mangke. Nggih, monggo mang sekecake. Nah, Anut mawon. Nah, ngoten niku. amrih rukune kabeh niku wong bebrahe niku dipek rukune. Dipek Nggih, rukune. aja gawe cerah. Ya wis yen ngono aku tak Kene omong. karep, njur kene anggere ngelogani kan mboten dadi Oh, masalah. aku tak omong-omong karo Rangkis. Ngriku muring kan dadi sulaya, dadine mboten apik, malah Dadi jenengan men ora diluputke. sulaya ngono. Nggih. Anut nggih mangi nggih. Nggih. Kula tak pamit Monggo nggih. mang sekecake. Anut Iki nggih. langkir ilang goleke. Goleki malah nang longan. Rene Kene kir. Firman nang ngono. Bakir Malah malah Firman. Iki mau sapa ta jenengane? Bakir apa langkir? Joko Langkir. Joko Langkir. Ojo nganti kliru nek Lah bakir kok mangke. kok nyeluki meni bakir? Aku kuwi Mas Adik Firman. niku wonten baken jebule. Bocah mau ibu pipis yae. Rene kir. Tak kandhani nek ana Nggih. tamu kok kaya padatan mundhut ki unjukan. Syukur ana lampinge opo Walah, lak ya luwes enten banget. kathah juang nuting niku kowe tak. Punten dalam sewu, Niku mboten Sang ngelak. Dewi Daneswari. Kula nderek saking wingking. Kula kebelet jare. Keblek kok. Lah wong tamu kok bablas nang mburi. Nggih mbok ngaten to, Sang Dewi. Panjenengan menika nderek kula sowan wonten ing Kadipaten Blambangan ingkang supados panjenengan menika dados prameswari kalian Sang Adipati Minak Kendali Seta. Teng mriku menika panjenengan badhe dipun muktekaken. Langkir. Aku ketemu pisanan karo sik jenengane Joko Langkir. Kaya-kaya rasaku dadi ora karuan. Lah Ah mosok kene bae. nggih. Katimbang aku mbok colong digawa menyang Blambangan. Yen aku kok kowe marah apa kok Langkir? Dewi Daneswari. Panjenengan menika putraning Nalendra wonten ing Kraton Kediri. Joko Langkir menika namung lari saking dusun Gedangan. Menapa elokipun para kawula wonten ing Kraton Kediri menawi Dewi Daneswari menika kok tresna kalian Joko Langkir saking dusun Gedangan ngoten Sang Dewi. Jenengane tresna kuwi ora mawang kok Langkir. Bakune aku seneng, sampean seneng. Aku rungono sing duwe sampean wong lega, isih lamben. Munggoku derajat pangkat kuwi kena digoleki Langkir. Menapa sedaya pangandikan dalem menika saged dipun ugemi Sang Dewi. Apa lah Joko Langkir ora percaya karo aku? Amargi kula menika tasih ajri. Kula menika lari dusun. Panjenengan nika putra-putri dalem wonten ing Kraton Kediri. Langkir. Injih kula. Apa ya prasaku? Yen aku banget tresna karo kowe. Tuh mustikaning kanya Mayam tentrem
marang sira duh wong manis. Punten dalem sewu Sang Dewi. Kula kok kumo wantun andum tresno kalian panjenengan. Kok menawa jenengane wong tresno kuwi Langkir? Yen wong loro wis kadurungan tresno. Sasat wong donya iki anane ming aku karo kowe Langkir. Menapa ngaten Sang Dewi? Dasar putrane Lendra. Tansah ayu merati mila leres Sang Dewi. Senadyan to awrata kados menapa ananging kula menika nggih nuwuhaken tresna dumateng panjenengan Sang Dewi. Ora ana wong tresno kuwi kang tanpa pangorbanan. Yen ing samengko antarane Daneswari lan Langkir kuwi wis nyawiji, kamangka Kanjeng Rama ki ora dadi kersane, terus duka-duka. Lah menika terus kados pundi menika? Sing tak takokke ngene, apa ya siramu gelem nanggung lara napa bareng karo aku? Menawi sampun dados anteping manah panjenengan, menapa kemawon ing semangkih kadadosanipun badhe kula tanggal jawab Sang Dewi. Tenan Pilangkir. Lali-lali datan lali. Aku banjur lara kados pundi Dewi Daneswari? Yen kamu Daneswari kuwi disuwun karo Kanjeng Rama. Akeh banget panglamar kang pengin ngayunake aku. Kasunyatane kang bisa ngluluhke rasa tresna kuwi ning kowe Langkir. Dewi Daneswari, menawi panjenengan menika satuhu tresna dumateng kula kepengin nodi sepinten to ageng katresnan panjenengan dumateng kula Sang Dewi. Tenan ki Langkir. Nggih saestu to Sang Dewi. Tresna Dereng. Dewi Daneswari, senadyan to kados pundi kemawon ageng tresna kula dumateng panjenengan ing semangkih wonten kawontenan ingkang boten dipun suwun panjenengan ugi nderek ing semangkih kula badhe tindak pundi kula suwun panjenengan ugi nderek Sang Dewi. kaya kandhane supaya aja nganti kajenengan prajurit utawa wong dina iki Langkir guru aku tekan sampun iku ana ing blambangan aku manut. Sampun dadi ateping manah panjenengan badhe kula dak wonten ing
pagedangan ugi nderek. Nggih, menawi ngaten, monggo. Kula kanthi wonten ing pagedangan. Ayo Raden. Kang ayo dan ora memper banget. Panjenengan menika jejering putri Nalika. Nanging tumindak panjenengan menika mboten memper banget. Mboten king damel teput rodo. Dumateng para kenya wonten ing kraton Kediri. Menika dos pundi, Kang? Yai. Sing gedhe pangakurat. Ora teges aku duwa karo kesane Kanjeng Rama. Nanging kasunyatane ing dina iki katresnanku ki wis cumandha ana ing langit. Ya wong sing dak tresnani. Punten dalem sewu Dewi Daneswari. Piantun kekalih menika sinten? Iki sedulurku Dewi. Adi-adi. Oh, menika adi-adinipun panjenengan. Punten dalem sewu Pangeran. Injih. Panjenengan menika rayinipun Dewi Daneswari. Lajeng asma dalem panjenengan Pangeran Suryana. Lajeng ingkang setunggal panjenengan Pangeran Suryaka. Punten dalem sewu. Kula menika sejatosipun mlebet wonten ing Taman Kediri menika segedhik mengku gatos. Wih, gantine piye ucapan? Kula menika dipun utus kalian Kanjeng Adipati Minak Kendali Seta wonten ing Blambangan ingkang supados ndesta Dewi Daneswari. Ananging Dewi Daneswari menika mboten purun kula ajak wonten ing Kadipaten Blambangan, malah Dewi Daneswari menika nuwuhaken tresna dhumateng kula. Ditepungke dhisik. Banjur sliramu wisuk. Injih, punten dalem sewu. Kula menika Jaka Langkir saking Gedangan. Joko Langkir. Injih nderek wewengkon tlatah wonten ing Kadipaten Blambangan. Boten lajengake. Jeng Pangeran nuwun sewu. Ha. Niki nembe wonten parigatos. Parigawe. Lagi kowe kok ya malah piye to iki mau Angge dawuh apa? kok rame-rame wau niku mung piantun kalih rada ora pacek rame kok njur kemruwak. Kadangku. Punten dalem sewu Pangeran. Ya padha tindak rene. Yo kepiye? Kula nyuwun lilah dalem. Pangeran kekalih menawi Dewi Daneswari menika badhe kula jak wangsul wonten ing dusun Pagedangan. Nggih. Panjenengan kula raos rasaken kok mampir wonten ing salebeting taman. Taman Kaputren inggih papan pondhokipun Kakang Daneswari. Ingkang wonten mriku mestinipun wonten ing jawining mriku katamtu wonten ing satunggaling daki utawi Joko Langkir. Injih kula Kanjeng Pangeran. Boten namung ngendhakaken sumpah slamet. Tumindakmu kang ora bener iki. Kuwi wis ranyak marang para kadang ana ing Kediri. Yen sliramu gelem ora gelem bakal tak suwani Kanjeng Mengko Rama. dhisik Yai. Piye, Kang? Suryaka ngatekke kanggo iki mau Kakang Langkir pi tekan kene iki aku sing nimbali. Nanging tumbek dipun kanggo niku mboten. Ya aku ngakoni luput yen aku ki pancen kleru Yai. Nanging aku njaluk aja diatur karo Kanjeng Rama. Kanggo Daneswari. Panjenengan tumindak ngaten menika sampun nglingsemaken asma dalem Kanjeng Rama. Kudune di nganu mawon niku. Njur Kapeksa. remeh jenengan Jeng Pangeran. Badhe kula rangket, badhe kula suwunaken wonten ing Aduh Yai ya. Kemang dilawan niku. Punten dalem sewu Dewi Daneswari. Amargi tresna kula kaliyan panjenengan menika sampun nuwuhaken tresna. Awrata kados menapa
badhe kula ladosi Pangeran Suryana Suryaka. Injih badhe kula wantun. Kersane aben lajeng kalian ingkang rayi. Watak satria kedamekaken nggih. Ayo diteter kadigdayane. Hei. Hei. Wati. Mas. Wah. Hei. Wat. Hei. Waduh. Hei. Ayo. Hei. Mati. Tinggalin. Dikit. Ayo Dajem. Ayo Melayu. Aku ning omah dhewean. Tinimbang ning omah dhewean tanpa kanca rowang, aku ya wong nusul Kang Langkir utawa Kang Aguna to. Kok gek-gek nang omah ana wong teko ora dinyonor-nyono. Nek ngene iki lak karuan goleki Kang Langkir, goleki Kang Aguna. Ya wis. Ya Kang Gringsing to. Raminten. Iya napa? Kuwi kok nalas kan ngopo? Aku ki arep nusul Kang Langkir. Langkir akhir endi? Ya nyambut gawe to. Wis saiki ngene. Leh niku arek nusul Langkir mongko aduh papane Langkir. Katimbang kuwe ora ketemu Langkir karo aku ae. Sing kon lho ora ketemu Kang Langkir iki lak ya kowe to. Ha iya. Lah apa aku kudu percaya karo kowe?
Kowe karo langkir kapan, Jan? Hah? Karo langkir kapan ya tetakon. Kowe iki jane iki tambo apa bodoh apa ora ngerti tenan to? Kok bola bali cedak. Kang Langkir ki yo kakangku kok. Apane? Ayo sini. Wong Katimbang tepungku sembiyen kowe- kok dadak takon. Karo langkir arek golek langkir ado-ado. Kowe karo aku. Ngapa? Kowe lak yo isiarkan to. Gingsing. Piye? Nek wis takon perkara legan lan orane mesti arep neko-neko. Rasa kakiang cara. Wong aku ki wis ngerti karo watakmu. Aku sing ngerti. Kowe cara dadi bojoku saku ora? Nah, Saku. ming tekan nggon kuwi to. Padha-padha aku ki tekan nggon lega. kuwi. Kowe ya iso lega. Ya. Kowe luwung dadi bojoku. Gingsing. Ora Iya. kurang ajar lho. Kowe ki lak yo ngerti nek aku ki ndek sambung raket karo Kang Agun adikmu to. Ya cara kowe iki wis dadi bojoku. Butuh apa lak tak sing nyukupi lak aku to timbang. Aku dicukupi kowe amah aku ra sudi. Lekmu nyambut gawenane ming nyolong jukuk, adu jago lan liya-liyane. Najan to nyolong jupuk sing penting sapi. Ya, Kowe lak ya kowe karepmu kowe ngono kuwi penak banget ning aku mah. oh. Ngono kuwi Wis. gaweke rugi liyan, gaweke cilakan ning liyang ora becik. Wah, garus kulino lak ya gelem to. Ora. Raminten. Apa? Saguh ya, Ora. saguh ya. Kupengmu ki budhek apa piye to? Kandhane aku ki mah karo kowe kok ya Mustikane ing kanya kolang galong. Pamit tembang dikira aku arep kepencet karo tembang. Ora apa sing Raminten bocah mahane ora maju-maju lho. Raminten Apa? Nyambut gawe dasar bocah desa. Raminten Iki kaya kandhane aja maju-maju kok yo dadak maju ki lho kaya madikan ngono. Wong dipenging kok malah nen babocane aja kepelak pulang. Sing lumes sama Raminten Raminten apa? tresnane aku Raminten Ora. ayo yo gini ayo yo ayo yo babocane janji sabar ningaraken tresno to Raminten aja kae kane bingung
Wis aku wedi tenan nek kowe kaya ngono kuwi lho sih. Ora. Aku tresno marang kowe Ramin. Tresno ki tresnane ora kaya ngono. Aku kudu wis lamun tolong. Tekano ngendi Ramin tentakku aku semua. Mandek Ramin. Hai mandek. Lah menika Kanjeng Pangeran Suryapa kaliyan Suryana. Pelajar-pelajar wonten napa Kanjeng Pangeran? Kula kalian Kakang Suryapa ngapus pelajar-pelajar madosi Singopati. Boten namung apuk uninga Singopati. Uninga menapa Kanjeng Pangeran? Bilih Kang Bok Danes Wari. Sapunika dipun dosta Kalian ratu. Didosta marang Duratmaka. Yo, Duratmaka ki wis mau apa lagi entes wae? Ewa sematen saderengipun Duratmaka ingkang asma ingkang keparang Jogalanggir. Nembe kemawon. Sakmenika ngeten mawon Kanjeng Pangeran. Duratmaka menika dereng tebih saking wewengkon Dereng rikala Pak. Katosipun dereng tebih saking wewengkon Kediri. Mula pramila saking menika monggo sareng-sareng mados Duratmaka dipun sebar panjenengan mriku kula mriku Kanjeng Pangeran. Monggo atur. Monggo Kanjeng Pangeran.